mula nyandang nganggo ki sing rapet, sing apik kena nggo conto. Bojoku ya tak unek-unekke. Lah iya to. Ana meneh sing nyandang nganggo ki sak geleme dhewe. Sapa? Ana meneh bocah ABG nyandang nganggo kok main sak geleme dhewe. Awake lemu ning kok cilik kaose bareng nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe. Ngono ki aja nganti didirokke. Bocah ngawe-awe ini pripun, Mbah? Wah, lah iki kok malah ditakokke to. Kula mboten ngertos blas ya niku. Kuwi iki kaose kecilikan. Oh, mergane dadi malah kaya kecilikan. bayi. Mula nyandang nganggo ki ya sing rapet, sing apik, aja ngundang hal-hal sing negatif. Nggih. Nganggo sing hal-hal sing positif. Nggih. Sopan Matur santun nuwun, dijaga. paringipun pemut. Aji ning raga, Gumantung saka Saka busana. busana. Aji ning diri gumantung obaing lak. Nggih, kuwi penting. Kaya iki nun sewu, iki kageman Jawa, iki tegese ana jenenge, ana artine, ana karepe mengku karsa, mengku werdi. Karepe piye? Sandal. Heeh. Mulane jenenge sandal isane katut nek disendal-sendal. Oh. Nggih. Terus iki jarit. Sendal. Jarit iki. Jarit iki diajar men ora morat-marit nganggo sabukan le ngajar. Coba kowe ra sabukan ra morat-marit. Ha iya mlotrak-mlotrok kok ya. Terus iki kebaya. Kebaya. Kalambi kebaya. Kebaya dienggo nyingkep barang sing ora kena kewiyak. Wani ucul kambi rak derane bakul kambil. Nah, mulane Apa bakul kambil? bakul kambil rak kaosan ning anu kae. Lah iya ning rak ya ora. Mulane kuwi Kok njur ngunekke nglomprot nek bakul kambil kene iki ora. Tetep rapi. Gonaku. Lah iya Mula nek iki pancen- jenenge gelung. Gelung. Gelung iki rambute sing situgel digulung. Oh, ngono. Kenapa kok Sing ming setugel setugel? digulung. Mergane piye kok ming setugel? Lah nek digulung kabeh ngelonyom batruk. Setugel wae. Loyo batu. Apa ya gelungan ki njur sak bathuke di. Ya sing jenenge Jarwo Dasa ki nggathrukke kaya ngono kuwi. Tak atrek gathuk mboten nggih. Ya ora Nggih niku. ora Tak mesti. atrek ora mesti. Nggih. Gathuk-gathuk. Nggih. Ditibakke? Ditibake. Nggih. Kono kele nibake. Ya lara kok ya. Oh ya. Kaya kibet. Kumandang suarane Paling mulen apa setyane kelakon setyane kelakon Aku ngerti nek kowe kena staples ki mau aku ya kena. waduh Bukan tak ampet. Ayo. langgam terus jaipong mungkin nggih Nggih, monggo. beres Dek jaman bar jawangan njur kelingan tak openi ing saiki ana ngendi
sampun dipun Sampun. pinangkani Jih. jula-juli kalih napa bablaske caping gunung. Caping gunung. Sembah nuwun. Niki wonten pamundutan sanese mboten nggih Mbah niki? Wonten jane aja pesen kan anu Mbah Loyong ku prahmena ketapruk apa Ketoprak. Oh, fragmen nggih. Mulane. Bu Rini nggih. napa boten Kalih. diselingi Diselingi Oh riyen. nggih diselingi Diselingi. napa? nyanyi Sing gayeng-gayeng. nggih apa Napa? Mbak Erinan kali Mbak Lala monggo berdua maju disepoti. Yuk. monggo Mbak Erina karo Mbak Lala maju. Jarum-jarum manis dikasih jarum Ah, kok. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih. Sampeyan ngopo kok njero ra kedep kuwi? Aku bareng ketemu cah semene-mene iki aku Pripun, ngrumangsani. Mbah? Nek leku lahir iki kemeruputen terane. Lah piye arep bali meneh apa piye? Mana ya ngerkoso. Ya iki Nduk Cahyu Nggih. minangkani pamundutan sing saka Semarang karo saka Wah, Jogja kathah karo nggih, saka Mbah. Solo karo saka Surabaya. Nggih. Lagune sak karepmu. Nggih. Ninggal katresnan. Tak kira ninggal arisan. Ninggal katresnan Ninggal minangkani katresnan. pamundutan. Nggih. Monggo kanca-kanca ingkang rumaos boten betah monggo klaturi. Ajeng niku kok medhek lihat ndi kae? Kan becik ke rasa. Wah, becike wong loro ya mongko niku. Matirta. Kan rasane ra becik ya dadi becik. Nggih. Atur Nggih. nuwun. Monggo. Monggo. Ninggal katresnan. Oh niki nembe ngeset Nembe ngeset, Mbah. Nggih. Jaiponge. Ngeset, ngerti ngeset ora? Jenengan retas ngerset to. Ngeset boten? Ngeset ki Ngeset. rak sing jebloken yuk ngene kae to. Keset. Oh, kaset kae. Ngeset ki apa to? Ngeset ki nek wis suwe njur rada bosok kae ngeset. Ngeset. Oh, ngono to. Apa do Kuwi ya? lho. Ngeset ki Ngepaske. Toto. Toto. Sampun siap kanca? Nggih. Pun. Ninggal katresnan. Kok urung. Wah, apik banget ya iki. Nggih monggo. Kok sangu Monggo, tekek balungan bareng. apa? Yo, iki buat. Nangis
matur nuwun Mbak Lala kali Mbak Erina. Kaya- Ninggal katresnan. Ya